lah ya apa jenenge wong urip kok tambah suwi kok tambah susah. Tahun 2006 likur iku lho. Golek ekonomi kok tambah angel iku lho piye ane. Ini iki bingung golek gawean moro-roro ora ketompo. Lah ape ketompo piye? Kok aku biyen sekolah SMP ra tutuk kek ijazahku cuma SD. Kok yo kene wong moro-moro rene yo ngejak-ngejak kerja ngono. Bingung aku golek kerjaan iki semakin sulit ya tahun iki. Marai sulit opo? Aku ora duwe ijazah iku lho, ijazahku SD iki lho. Oh ya kene wong moro-moro rene wis ngejak-ngejak kerja ngono rek lumayan nek digawe nyambung umur urip tambah suwi kok tambah suwi. Kenapa kowe ngresah ae tak rungok-rungokne kowe? Aku belum dakrek pacakmu saiki kok bagus iki. Mamulo kowe belajar iku kudu sing pinter titik ora panggah pedhot ae dhisik. Ngene lho, Piye mbok yo kancane dijak kerja ngono rek. Tolat ora enek pok iki, ora enek gawean. gelem ta kowe kerja mbek aku? Kerja apa? Mosok ora kepengin kaya aku ngene iki. Bejane yo Oh, kepengin. gemek. Iki larang regane iki. Ana kemajuan, ora kaya wong pancet. Ngene iki lho, wong dadi wong iku kudu bersyukur. Ngene iki kena ditiru, ngerti apa ora? Ora bersyukure piye? Aku wis bolak-balik bersyukur aku. Kakek syukur ku yang marah sugih-sugih iku. Bukan syukur tok ae. Sing dimaksud ngene lho, bersyukur hitungane wong yo rek. Dadi bersyukur iku oleh rezeki sakmene. Berusaha maksudnya iku. Bersyukur terus nek nyambut gawe itu dalan rezeki. Nah. Si. Temu aku gak enek gawean ta. Nek enek boyo kancane dijak ngono. Kowe gelem apa ora? Lha ya gak gelem lah kerjane opo? Wis penak-penak pokoke mbak aku mamulo. Dadi wong nek manut iku penak. Dong apa ora jak ngomong? Ya kerjane opo sih? Awak dhewe nang kantor. Bayuk nang kantor. Yo iso ngono cak Apa yo kene. ketompo aku ora dijasa, aku SMP ra tutut. Ijazahku mak ijazah SD tok. Saiki gelem aku apa ora kowe? Masalah dijasa kok sing penting kowe apa jare aku. Sik kantor opo sih? Kantor ABC. Apa ABC iku? Mosok gak ngerti kamu kantor ABC iki? Kok tang temen iki aku? ABC kuwi awan bengi cangkruk. Nah, padha karo awakmu iki. Wah, lah tenan to. Tenanan pura iki kerja nang kantor iki. Nah, awak kene kok Nek delok potongane kok mbambung kok mosok aku keterima kerja nang kantor iki. gawe kacamata. Mosok ngene kok wong bambung lho gawe jaket gawe kok ngene kok. Tenan iki tak kerja nang kantor. Kowe gak kepengin ta kowe tonton motorku, ha? Iki lho tak pengen ndengar iki lho. Putih delok potonganmu lalu pacakanmu kok mbambung kok iso ketemu kerja nang kantor iku. Piye ceritane? Pacan kok ngene kok bambung itu kok endi? Ini ae, aku saiki manut awakmu, tapi ijazahku SD iki piye? Ketampa apa ora menurutmu? Nah, saiki pokok jare aku, saiki penting marane ane bose Oh, ayah. ngono ta, yo budal ya ben menawa nek ketampa. Iki duweku ning gone wong-wong sakmene. Terus kira-kira ngelompok akeh. Pah, lah iso dinge tuku omah sak karangane iki. Sok iki. Nuwun. Monggo. Hah? Piye napa? Oh iya nek perlune no bos rene. Piye nek perlu apa? Piye cerita. Masalah dhuwit winginane lho, Bos. Piye napa? Iku pira iku? Wis tepat sasarane iku. Bingung ya aku, Bos. Lah sing dinane lek ngowahi dhuwit pira ning konmu? Mbah pira iku? Yo lah iya. Nah, kan ana citetane lho kono iku. Ora tak utete. Wah, gak dicutet iki ya piye? Lali ya aku. Iki sing tak tuteti mek nasabah-nasabah tok Lah ya 200 sapira aku dik elingku dik 500 sapira ngono. Mosok 500 500 juta. jutaan. Ya Sik iya. tak sik yo. Ya. Oh iya ya, Mbah. Lali aku. Iya iki. Wah. Iya. Anggit kan golek rewang lho, Bos. Tidak kesel ngono mah iki kena gantian ngono ya ora gantian tak kongkon ngewangi ngono mah iki. Berarti kamu ngewangi kanca sitok, golek sitokne. Iya, golek pembantu kasarane lah. Oh iya, ora apa-apa iku rencanane.
Ya saiki bos, mosok meneh. Ya ora apa-apa. Jadi to bocahe. Aku mang nduk kono tak tinggal areke. Tak celuk ya. Ya wis. Jon. Bun, Monggo. bun, permisi, Kenapa, sapa Niki? kemarin? Oh nggih. Pareng-pareng dongkolmu kono. Kono. Piye? Ya Niki iki bos, sing kate melok iki. ngapunten Mbak nggih. Kula tak sanjang saderenge niki kula nyambutan mriki niki nggih. Kula niku mboten gadah ijazah SMP. Nang kula niku lho SD lho mboten tutup. Lho. Aja kene terus mau gak mari-mari lan. Ngene lho Mas. Nek kene iku lek gawe satu gak iso mlebu sampean. Lho, dan nek kula niku kulino S2. S2 maksudnya apa? Es teh apa es tebu? Es campur karo es dawet. Oh enak iku seger. Nah, niki ceritane pripun? Mbak, kula niki ditampa napa mboten? Wis ngene Mas ya berhubung ya sampean golek kerja tenan ya. Ya. Ya tak tampa ae. Iki jujur iki sampe wong jujur. Ya aku paham lek anu lek Mas gak jujur wonge. Jujur lek turu paling kan. Sakniki dos pundi, Mbak? Pripun kerjane sakniki napa benjing? Ya, iki mana piye iki? Ya langsung ae. Oh, saiki. Ya wis, saiki ya. Wis Ya, golek ora ya. sabane. Oh, ngoten. Nah, nek sepedahe ten mriki, Mbak nggih. Nggih. Oh. Jadi sampean goncengan ambek Mbak Ceblok. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten kula tak nyuwun pamit tak langsung Nggih, kerja nggih. mawon nggih. Ya Nggih. bareng aku sih. Oh, iya, Kan iya. ono ngarep kono sih. Oh, iya, Urusan iya. iki dulu. Urusan sih. Lho kono ae tenan Iya. aku. Bos, Nyapa neh? iki matur, Bos. Masya Allah. Emang gedamu, Bos. Aku rasanya mau seneng tau wetengku. Seneng ngobat, Bos. Piro? Wis pokoke tak gawe budal iki mang. Joma kok tak TF kono. Kapan? Engko. Antene kono ya. Ya wis nang ale misi aku pisan. Kan ke rumah ta. Ya durung kene nyebut gawe kae Oh, iya, iki kok. Iya, iya. Goblok men aku dadi wong. Ngene. Piye piye? Kowe engko narik sebelah kono, aku tak narik sebelah kene iki lho main nduk sebelah iki lho. Oh, iya, iya. Tak duduhi engko. Tapi hati-hati nih biasae wonge biasae galak kena rayuan barang. Rayuan opo kuwi? Rayuan Pokoke gombalan. mbuh macam-macam wonge rontok galak. Oh ngono. Lho kono Mas bayar duduhi. Ayo nek diparani engko sak. Iya. Wong ngingkre. Wah, ada bang plecet. Apa wis wayahe? Aku ora duwe dhuwit. Pandelo aku. Lho nuwun, wayahe. Yo, wayahe. Wayahe ngasok, tanggal piro yo ki dina apa ki? Angger wayahe ngasok kok pura-pura nglali ki wayahe utang penak, wayahe nyaur kok angel. Yo. Lho. Lah iki wajahe ndi iki kok moto karo ilmu kegek enek. Wah, tibake bokong tak jak mau damput jarang. Yo. Ayo yuk, ayo setor yuk. Aja pura-pura nglali awakmu. Kok yo ro atau mas sampeyan iki? Lah paribasan aku ndelik sak jerone leng aku lho panggaro. Ayo ayo ngasok dah ngasok. Ora nemes aku gak duwe dhuwit, Mas. Lah terus iki piye Mbak urusane Mbak? Aku ngene gak oleh duit. Isih aku ya dipecat karo bosku. Aku rondo, Mas, ora ana sing golekno. Apa sampean pegawai anyar ya? Pak, partai aku ki pegawaiannya atas kerja no kene. Makane ndang ngasuren nang kek ono, aku cepat gak dipecat karo bosku. Emang kok ganteng ngarem to, Mas? Wis gak usah ngerayu-ngerayu, Mbak. Aku ki gak wani ngono-ngono kuwi. Aku ki anak baik-baik, gak wani bocah ngono-ngono kuwi. Aku ki anak solikin. Pun, wayahe. Moga-moga Mbah, oh sampeyan to Mbah Cimeng. Wis wayahe to Mbah. Wis wayahe yo. Ya lah, lha iki dinane apa Mbah? Aku lali yo tak kira lah Senin. Rebuan, Oh, iki Rebu. tak kira lah Senin. Lah aku saiki rong duwe dhuwit Mbah. Saya ngetani bayarane bojoku. Lah kerja nang ndi bojomu? Ora kerja iki. Bojomu ora kerja kok njaluk bayaran iki lho piye? Jadi teh pamite yo kerja Mbah. Yo piye neh wong aku mas apa jaluk yo gak ana dhuwit, wis aku pasrah kok sirmu apano wis manut aku. Lah saiki nang ndi wonge?
Jempo parane nanti lalu nyambut gawe wong ora mulih. Wah, awak dhewe wong solikin kok. Wong anu dijak. Mas kan bojomu titik ngono. Kene. Hah? Kene. Temen ta? Temen. Wah, ngene. Nah, didobel iku pasti piye Mas didobel iku? Tak dobel pasokane, Mbah. Padokan piye? Duite iki lho lak aku ngesoki tak dobel. Ngono lho. Ayo kapan? Ya wis tak usahano lah wis. Kok Masa bulet? wong bang kok gak kena disemayani. Yo kan, yo Nah. lanang wingi mari prei kok prei Ya makane meneh. wis tak kandhani tak dobel. Lak rene neh. Penake piye yo? Penake ngene ae wis yo. Ah padha penake lah. Ya terserah enake piye. Ya wis, aku manut. Wah, Sermu baca piye. wah, jak piye jak. Ayo. Ojo ngono yo. Ayo, ora masalah. Ojo ngono yo. Ayo. Ayo. Wah, wong barang ini tuh Ayo. ora penak yo. Gak Penak, penak. Iya wong. Waya utang penak, waya ngasuk kok towet jebut niki. Wis ana ta? Oleh apa nih? Wong naguh utang ki mang nduk kono dulet-dulet. Lah wong piye wis oleh ta? Padha jemput kabeh ngene Mas. Waduh, lagi wong luru ki nek gak oleh dhuwit isu awake dipecat karo bose iki engko. Todang kabeh katanya. Golek dhuwit kan. Laporan ae ora. Laporan. Lah piye iki? Oh, padha ora oleh dhuwit e. Ya ayo laporan ae lho. Gak laporan lapor anu ae. Ya saya ayo. Nuwun. Monggo, Pak. Cair gitu ketoke. Cair. Di, store. Cair apane, Bos? Narik ya ora oleh iki mangkok. Lah kok iso gak oleh kok piye maksudmu? Lah iki yo. Kemana oleh? Ceritane ngene, Bos. Lah, ngomong tak tarik ki enek alasane sing sambat dase ngelu. Sambat gak ada duit, sambat sing asmane kumat, sambat sing gegere dengkeke pedhot. Bingung aku ngrasakno ngomong iki. Aku di pegawai-pegawai kene kok kowok kabeh. Aku niate golek awakmu ngene iki ya, tak kongkon kerja sing apik. Ora teges awakmu ki. Terus kene iki piye jajal? Wayah jatuh tempo, ora ada nyetor. Jajane ya wis teges, Bos. Sing salah iki ya sing utang ku mau, Bos. Ajene berusaha wae. Wis iki mau. Ora usah enek alasan-alasan wis. Iki mang loro enek iki. Bos. Tak critani ya, anak wong nasabah. Pertama aku ngomong halus-halus. Mau tak gawe tak dadak wonge jantunge kumat ngene. Aku yo wedi apa nangis terus tak tinggal ngalih ngono. Tak gawe tak terus nek wong susu tak getak gawe mati to piye. Wis aku gak mau tahu, pokok dhuwitku kudu balik. Iso ora iso. Ya pira-pira kok ana ngono bos mosok main-main pecah tok. Wis gak iso. Alasan ae. Wis tak pecat wong loro iki. Wis nyingkriang. Aduh. Sumpah omongan. Iki gak mangan apa juga Catus, putu Bos. ya iki. Semana. Santos ya, Bos. Ora enek kali yo. Santos ya, Bos. Tahu pisan mari-mari.